Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah padha sehat ya. Ayo padha sinau bebarengan. Dina iki awake dhewe bakal sinau babagan teks naratif. Teks naratif utawa wacan naratif yaiku wacan kang nyritakake prastawa utawa kedadean kaya-kaya wong kang maca nyekseni dhewe utawa ngalami dhewe prastawa mau. Jadi, teks naratif atau bacaan naratif itu bacaan yang menceritakan peristiwa atau kejadian seolah-olah orang yang membaca menyaksikan sendiri atau mengalami sendiri peristiwa tersebut. Wacan naratif utawa wacan narasi iku adate mentingake urutan lan biasane ana tokoh ing sajroning crita. Bacaan naratif atau bacaan narasi biasanya mementingkan urutan dan biasanya ada tokoh di dalam cerita. Wacan narasi ana loro, yaiku siji narasi ekspositoris, loro narasi sugestif. Narasi ekspositoris yaiku wacan kang mung menehi katerangan lugu utawa apa anane. Bacaan yang memberi keterangan apa adanya. Umpamane siswa nyritakake kedadean ana ing jero kelas nalika piwulangan basa Jawa. Atau contohnya siswa menceritakan kejadian di dalam kelas ketika pelajaran bahasa Jawa. Utawa cerita tata cara adat kabudayan ing tanah Jawa. Atau cerita tata cara adat kebudayaan di wilayah Jawa. Bacaan-bacaan tadi menceritakan apa adanya kejadian yang terjadi saat itu. Narasi sugestif yaiku wacan kang racik kanthi runtut nganti bisa nggugah pangangen-angene wong kang maca, atau bacaan yang disusun dengan urut sampai bisa menggugah angan-angan orang yang membaca. Umpamane dongeng Aji Saka, cerkak utawa cerita cekak, cerita pendek ya, novel dan roman. Bedane narasi ekspositoris lan narasi sugestif. Narasi ekspositoris siji njembarake wawasan utawa pangerten, memperluas wawasan atau pengertian. Loro mbeberake katerangan bab prastawa, memaparkan keterangan tentang peristiwa. Telu, adhedhasar nalar supaya padha sarujuk, berdasarkan nalar atau pemikiran yang logis agar semua setuju atau sependapat. Papat, basa informatif, tembung denotatif. Bahasanya informatif, memberikan informasi. Menggunakan kata-kata denotatif atau kata-kata yang sebenarnya. Narasi sugestif siji mbeberake makna kang sinandi, memaparkan makna yang terselubung. Loro nguripake pangangen-angen utawa imajinasi, menghidupkan angan-angan atau imajinasi. Telu nalar mung kanggo nggayuh surasa utawa makna, yen perlu nalar dilirwakake. Jadi nalar hanya untuk mencapai makna, kalau perlu nalar dikesampingkan. Papat, basa figuratif, tembunge konotatif. Bahasa figuratif atau berbeda dari umumnya, mengandung kata konotatif atau kata kias yang bukan makna kata sebenarnya. Saiki coba gatekno tuladha utawa contoh wacan naratif ekspositoris iki. Upacara sadranan.
Wis dadi budaya ing padesan saben taun nalika sasi Ruah sadurunge poso, wong-wong padha ngayahi sing jenenge sadranan. Apa to sadranan kuwi? Sadranan iku mujudake kabudayan ing tanah Jawa kang isine ngirim donga kanggo para leluhur ing pasarean kanthi ndonga bareng-bareng lan dipandhegani sesepuhing desa utawa wong sing wasis babagan agama. Biasane sadurunge sadranan kawiwitan, para kaluwarga padha nyekar luwih dhisik ing makam lan nggawa panganan sing bakal diaturake panitia sadranan. Sebanjure, para warga masyarakat kang leluhure disarekake ing makam padha lenggahan sesarengan. Sawise kabeh samapta ing gati, upacara sadranan diwiwiti lan diacarani kanthi becik. Banjur maca surat Yasin lan tahlilan kang dipimpin dening Pak Mudin. Kabeh mau ujube kanggo ndongaake para leluhur kang wis seda. Sawise ndonga, kabeh banjur mirengake atur pambagya saka panitia lan nyaosi arta kanggo juru kunci makam. Sawise kuwi, para kadang taruna padha nglatekake pasugatan daharan kang diasta para warga. Daharan mau diwadahi besek, didum rata, banjur didahar bebarengan. Kang nekani sadranan akeh banget, yaiku para anak putu, sanak kadang, tuwa enom, padha tumplek-blek ing sadranan. Malah warga kang boro lan nyambut gawe ing jaban rangkah utawa ing kutha padha nglelengake bali menyang desa saperlu nyadran lan ziarah para leluhur kang wis seda. Cukup semene materi dina iki. Ayo padha sregep sinau ing dalem lan tetep jaga kesehatan. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.